Lan dina iki sepi lho, Bos. Sing daftar. Dong kete esuk iki guru oleh wong 12 ki. Nggih, Bos, siap. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Matuke tinggal turu dhisik ae. Ojek sepi ya. Liap dilik ae lah. Loh. Tempelan apa to kuwi? Lowongan kerja. Pilot, mekanik, OB. Nomor 1 sesuai keahlianku. Tak daftar lah. Oh iki PT gede iki. Nggone lor Peleman kae berarti. Langsung genah nirono lah. Pak D. Mlebu. Arep ngelamar kerjaan. Dadi pilot. Pilot. Njajal ngadeg dhisik tak ukure dhuwure. Rumah saku cowondek kok. Tak ukur 175 ya, Kang. Terus sakmono 175 lho. Ketaku umur 6 tahun. Ora beres iki. Linggone, Kang. Iki sing bagian pilot ijik to, Pak. Walah ya saking isike to. Lha iki sampean lulusan apa? S3 Hukum. Jenenge sampean sapa? Jamal. Pengalaman kerja tahu nyapo, Kak? Sopir. Berarti pengalamannya tekan ndi no, Kang? Berarti ya nyopir mobil ya iso no? Ora. Loh, lah terus nyopir apa, Kang? Bajak. Tapi aku wis lincah saiki ya. Ya masuk berarti, Kang. Nek bajak kan handle iki padha karo pesawat, ya wis ngono kuwi nek pesawat iki. Berarti engko siap iki sampean dadi sopir pesawat. Siap. Keinginannya aku ya nyerepi kancaku kene beranti suwilir bakno, Kang. Wis termasuk lumayan berarti pengalamannya sampean, Kang. Ngono kuwi ning dhuwur ya ora gugup-gugup ngono, Kang. Ya ora to. Penting yakin setir kuwi aja sampai icul kotangan. Aman to. Sampai lepas ya lumbur awan ya grenjel-grenjel. Alah. Ngono. Iki jan agek sampean iki tok lho, Kang. Sing daftar pilot gek iso nyopir motor mabur iki. Aku nek gur bangsa Beranti Cikarang iki ora kurang 20 menit
Kang. Pokoke bensin ora entek akeh. Irit berarti nek sampean sing nyopir ya, Kang. Wis to, aja kuwatir. Iso didu karo pilot liyane, Kang. Nek gur biaya-biaya iso kepangkas, irit, bangsa ganti oli, kampas ya aku iso dhewe kok. Wah, lah ya iki sing digoleki bose iki, Kang. Langsung tak telpone bose iki, Kang ya. Bos. Iki oleh barang jan istimewa, Bos. Istimewa tenan lek iki Bos barange. Jos. Heeh. Lah monge iso ganti oli terus ganti kampas dhewe iki to. Wis tau nyopir barang. Yo helikopter kuwi to, Bos. Pesawat to. Lah mbuh omonge ngono ki. Pokoke istimewa. Ceken dhewe ya. Pokoke nek nganggo aku ora kecewa, Kang. Iki mau ya wis tak berne langsung bosku. Jarene siap engko diberne sampean. Lah kok diberne to, Kang? Wis maksude iki wis digawani kendaraan dhewe to, ya montor mabur kuwi mau. Saking senenge bose kuwi lho. Oh, berarti aku ditampa. Nek perkara ditampa orae kuwi yo ngenteni sesuk, Kang. Tapi nek pilingku 90% sampai ditampa, Kang. Soale wis iso nyopir montor mabur dhewe. Ya wis karo tekokne bayarane piro hariane. Nah, nek kerja neng pilot iki mau, Kang, neng pesawat, kuwi hariane nek neng PT-ne dhewe, kuwi sedina 120. Resik, sampean mangan neng dhuwur, ngombe ya neng dhuwur, uyuh ya neng dhuwur. Apa ya temu 120? Aku ya mending dangir to. Nek perkara bayaran gampang, Kang. Wis to, aku tak tembungne karo bose tak kon nambahi. Lah intine saiki sampean wis ndang balik dhisik ae. Nah sesuk isu tak kabari. Sesuk pilihno sing setire enting ya. Aja kuwatir, iki kabeh wis power steering. Aja lali ditekokne gajine. Iya. Suwi-suwi ya mumet to. Berumane omongan udah mau. Depresi aku.